kok tukaran baik ya. Ana apa sih jane? Walah. Sudah. Isin karo tanggane ribut-ribut terus saben dina. Wis, nang dapur mbah-mbah masak. Bapake garap nang sawah garap ngurah manuk, ya. Panas sih nang sawah, nang rumah malah kepenak. Manuk iya kan? Dekong kon jaga manuk ke priwis si manuk pirang-pirang itu ada digurai. Ujar ini nang sawah kurano jaga nih manuk. Sing dimaksud jaga manuk kue rana manuk degura benar aja mangani pari ke priwis si jan. Kiwis harus bocor atau sekolah nang sawah, kurang ngerti. Kayak manuk pirang-pirang, gurai kue lo maksud deh. Jago, gue ditelangi tok. Tulungi tok ya senengan manuke, kemangan sanu pari. Ya wes kakak yang garap bersih suket tangana. Iya. Jaga manuke yang gerana manuk, tegura. Iya, tegura ya. Ya. Pari ke priwe, jadi nasi lemu, nasi kering lagi jam. Nen. Nen, apa gerbang baik ya? Rika orang ngerti kayak deleng orang gremeng priwe. Pari ku ana sing lemu ana sing gering kaya opong bae. Ya piye pari ora dipupuk ora di biayani kok apik. Deleng ngene nyong piye? Parine apik lemu-lemu kaya sing nandur. Wis lah Kang. Rika suka-suka ora usah gawe ribut, ora usah banding-bandingna sawah nyong karo Rika. Nyong kuwi ngerti Rika kuwi modal akeh. Dengan nyong kan modal pas-pasan, ya jelas beda lah. Banyak kuwi ya? Nah. Mau seorang ngerti. Memang harusnya diragati nih. Antur-antur pari, antur apa diragati. Ya karepe sih kayak kue Kang, tapi jenenge nyong wong ora duwe modal pas-pasan ya priyo mending terpaksa. Ya wis lah, aku tak keliling-keliling dhisik. Mana? Engko turu modal nyilih pe banggane ora umum. Untung anaknya ayu-ayu nek ora tok kerau pilek temen supaya terus jadi ribet. Man. Sudah seperti ini seharusnya kita sebagai anak harus berbakti kepada orang tua. Ya harus toh, biar kita nanti dapat warisan yang banyak toh. Bapaknya kita kan kaya. Di utekmu itu cuma warisan-warisan aja. Fokus golek iwak to kok po. Disirami alon-alon. Eh, ayo golek iwak, golek iwak. Eh, di bendung nih. Apa ini bendung nih? Bendung maut dul. Ya ya, kok tinggal ngayal ngono. Kopi. Ya kayak mau maju dul. Oh. Oh, ternyata to kayak cewek to. Wes. Cari to iwak iki lek ndo ka anu. Bang Gadun. Apalah? Kenapa sih pagi-pagi kok udah ngedumel aja? Lah orang ngedumel piwe. Suka esok kan orang jaluk tukaran. Gak usah marah-marah tuh bang, nanti cepet tua loh. Marah urus. Ya kaya ini Kang Sarto nih. Suka esok banding-bandingnya sawahnya. Entah-entah sawahnya apik. Sawahnya ngelek aja ya.
terima ya, tapi ora usah dibanding-banding lah. Oh, Pak Sarkun ya yang bikin sampean ngedumel. Iya, untung ya. Anak ayu-ayu nek ora li tok. Tok anu bedaki. Iya maksudnya ben. Ngomongin bapakku to, Bang. Ora anu mau lewat takon sarine ke Lampe kayak gitu. Ada aja ya. Ya udah, tak lanjut ngantar bekal buat bapak. Iya, iya. Masih manu dia paringi iso diarep dia. Alhamdulillah PKP dia. Wis gak usah golek iwak wis balik ayo. Eh balik. Kan. Kacas kali iki kok senenge golekan bayi. Eh lah, golek. Eh, Kang di padha ya. Golek-golek cebong Kang, Kang. Ora nemu iki. Nang nyong jaga manuk daripada kudu dolan tok. Manuk ora enak kok. Manuke ora enak. Manuk sedulur manuk teka iki ye. Yo digurah dhewe to. Aja digurak, Kang. Pasangi pulut. Pulut ora uli, masang-masang pulut digurah bae. Pasangi pulut ora uli. Lah golek iwake ora itu. Uli apa ora iwake kowe? Ora itu. Oke. Kur timbone tok iki. Ora itu iki lho. Iwak malah ora uli iwak. Piye ndro lu ngayal ae kok. Ngayal delok iki arek cewek ayu kae mau. Arek ayu-ayu kok. Arek ayu-ayu. Mau, Dek. Sawe Dek sebelah kono mau anak cewek ayu. Iya. Anake sampean kae lo, Kang. Oh, anake nyong. Iya. Anake nyong sih ayu. Bapake ben ganteng nom-nom ane. Apa koyo ngono. Ora percaya apa ya? Eh, tak fotone, fotone. Ye. Ye, fotone bapane waktu genom. Mangan gedang itu kan? Mangan gedang? Iya, Kang. Oh, iya kan nomornya seneng mangan gedang, Nyong.